sentimen sampean kali kula nggih. Tipone kendang niku tak rundi kali gulu kula mboten cocok. Gulune tipe miring kendange maju. Jombale wong digere teko mburi, Mas. Duh, kula nek ngeten iki eling jaman biyen sik kula pacaran kali seniman ludruk. Rasane atine kaya putus asa tapi kula napa niku kula pikir melih aduh dunia tidak sedaun kae lur. Maksud hati kula niku kepengin oleh seniman, Dek, tapi seniman ludruk panjenengan. Napa malih jenenge Cak Kartolo niku aduh sudah terkenal. Wong cilik tapi medeni, Dek. Kula delok-delok niku irunge kali brengos niku kalah irunge, gede brengos ya. Lho ngoten kula kenekno sampe ngentekno jambu niku 3 wit gak iso nekno. Jambu 3 wit entek kula kulakno nggih dereng waya wong kula mun dol kula borongno. Belani Kartolo teng Surabaya, ketemu Kartolo irunge mboten ketemu. Jenenge cinta Mas, mboten putus asa kula. Mule malih dodol wit salak 3 salak. Teko ngene petekan tak kulakno salak 3 keranjang, Mas. Sing jenenge 3 keranjang niku panjenengan legi pun salak-salak bangkalan, Mas. Enten tuan tumbah salak teng kula. Nah, salake legi. Oh, manis tuan, tak manis pebeli boy. Sudah salake dibeli kali tiang niku wau. Baik 3 Cina enten baik kula hitung tong setong dadi aduh amat tanah. Amang duwe dadi telak kena. Sampai 30 Mas digawa muli. Mboten ret suwe balik. Kula diulang-ulang. Nah, penuh iku ya apa nah? Wong sik kaya ngene penuh iso mbujuki aku Wong salak cepet jarene legi. Lho, tak laporno polisi penona. Duh pun Pak, pun dilaporno polisi Pak. Kula paling wedi nek kali polisi Pak saestu kemeter kabeh. Sudah Pak, pun dilaporno Pak, nggih balekaken dhuwit sampean. Gak pokok peno tak laporno polisi. Aduh pun Pak. Sampean salah 3 Cina mau lapor polisi. Lah kula sing 3 keranjang lapor ten sinten Pak ngono. Tiang niku mikir-mikir iya nah sakno penonah. Delok modele penuh cek bunder nah tambah suwe tambah bunder. Penuh gizi Pak niki Pak. Lho ngeten niku lho nggih ngedang mari dodolan ning ngedang bae ketemu Kartolo. Ngedang sing jenenge Cak Tolo niku aduh tak bandane apa-apa gak ketemu blas rek. Pola ngidung-ngidung bae ketemu maneh tak dolek anak dange nduk gedhong kono kromo kene. Wong omahe tandes di ngene gedhong kono kromo ketemu nah. Mbok meneh-meneh ya apa sih iki jenenge Kartolo iki wis masih wurung ya gak apa-apa tapi ketemu wong no cek ayem mati iki. Ya lah Dek, monggo Dek kula tak ngitunge sik ayem-ayeman iku jenenge rares. Ana lintang gak kena ditotal. Doa-doa ana daru padang sote kana. Ayo kanca padha sing amal. Kanggo sangunduh akhirate. Sekar kadang munggih ing rikma ya Mas ya. Mawa kandha sekar meladia. Laire keting tatine tresno. Nek ditinggal setengah mati. Enak apa mat jenenge walo. Ya ya. Gak kaya jeneng boncenge ya Mas. Enak apa wong diwayo.
wong lanang sampai kliru panahmu supaya jahe sero rumatan kamu lali-lali nah wong lali dek ayo tok ae swara wis entek sik sampe nanti Cak Tolo. Lah iki mangko ketok kon iki katik kidang-kidung teko mburu-mburu tak strombol. Lah iya Cak, aku ngenteni nduk ngene Wonokromo gedhe Wonokromo kono seminggu sampe pangan nyamuk dak ketemu sampean. Kon iki lha apa aku saiki wis gak bangun gedhong. Bangun apa Cak? Nungkang batu. Oh. Ale objek. Kadang-kadang kepengin meracang aku. Ya syukuran Cak Tolo sampean meracang saiki. Soale yang ngono, soale wis dawa artine iku wis kesehatanku wis gak kuat. Sebab melek bengi lek kurang njaga lek akhire dadi kaya iku lho kancaku itu. Malah demam lah. Demam mebon. Demam bon angin malam. Angin malam. Ya apa nang kabare kok ngopi aku apa, Dik? Aduh. Tak wis suwek kata peduk. Apane sing suwek? Ora foto kabeh. Pernah iku lho, aku gak dodol gethuk aku saiki. Wis suwe gak tau peduk. Oh, suwe gak ketemu ngono Caca. Iya. Aduh, sampean ku ya ngono ya, masih aku gak dadi ndek Peno. Aku ki sik kepengin ketemu Peno, gak apa-apa Cak Tolo. Wis manjing saudara. Iya. Aduh, apa? Manjing saudara. Oh, aksine manjing saudara. Sakjane aku cekok-cekok to Cak Tolo. Kak, ya plemben roti-roti lho. Terus siapa? Ya biyen roti disemir mertego ya. Saiki disambung lagi lah. Kak, ngene, pancene duduk jodone ya. Kadang-kadang masih pacaran berang-berang tahun nek duduk jodone ya gak iso dadi. Kadang-kadang kepethuk ono pabrik kaos ngono iso. Ya iso dadi. Dadi awakmu gak aku mbek sampean iki gak jodoh Cak Tolo ya. duduk jodone ketemu selawe, Dik. Jare sapa? Jare nek mbok aku, jare aku mbek Peno ketemu 23. Wah, iku bedas iki. Iku lak kontot iku Cak Tolo Peno iku ramalan tok ae. Enggak arek wong lho. tua-tua nek 11 ketemu 12 sampean hitungane Kartolo. Marlena Kartolo sakjane enak tiba gondung. Tapi tuwek endi? Tuwek Peno. Wah, ya gak apa lek tuwek kono. Lho, Lek tuwek kono aku susah, gak tau nyekel dhuwit aku. Kalah mergo. gak ngono Cak Tolo penyen bener Peno ya tutu jodone ya. Iya wis gak apa-apa. apa wis. Sing penting jaba jero. Biyen pengorban apung pira kok gampang lek solo dhuwit tak balekno. Oh, nek aku gak nagih iku Cak, gak nagih wit-wit jambu wit salak gak Cak. Cuma saiki syukur rada sepi. Apa? Suh. Ini, wong seniman iku panjen kudu sabar, Cak. Niru aku iki lho, ana opo babatono wis. Iya. Ana jaran kepang melok jaran kepang. Iya. Ana tanda bedas melok tanda bedas. Iya. Kayak aku iki gak nampik saiki mbok cak rekaman lho, terus yo melok. Namanya rezeki ya lah. Panjene wong seni kudu ngono, kabeh dicampuri. Cekak medhot seduluran. Lah iya lah sampean ben lek tak jamae nang pabrik gula ngono. Lho. Oh, ngono nang pabrik gula. Oh, gempol kerep. Iya. Mundur. Ngene, Cak. Berarti aku kepingin aku ini seorang seniman sampean seorang seniman ya. Masih titik jodoh gak apa-apa, tapi jodoh di atas panggung ini kepingin tak oplos Cak ya. Ono nyanyian, ono kidungan, dioplos tadi sitok. Ya apa rasane ngono lho. Cuma nek ku sing oleh untung. Apa untunge? Mergo nek pangan aku lak gak sepiro enak. Lah lek dioplos sak katut enak aku. Gak ngono, Cak. Saiki ngene, Cak. Ya apa sih? Kanggo ayam mati noh, kok gak tau kepenek noh. Cari paman lho, paman basemen. Tahu kepethuk atau kepethuk? Sampeyan saiki kok tambah cilik awake Peno, Cak. Iya wis anjene yo. Ojo sampeyan rewel ta? Enggak. Makane dia oleh aku enak, Cak. Jangan turut tok sampeyan tak kongkon longgo-longgo. Aku sing nyambut gawe. Tapi oleh awakmu tambah megap-megap rasane iki. Ayo. Ya apa lek ono basar sembarang dikukuti. Tapi gak dengkel aku. Ya pun aku ayam-ayam aku. Ya ayam-ayam ya apa sih? Ayo duet. Duet. Duel apa duet? Duet ta? Wis gampang-gampangan. Saiki lagu duet iku awesome. Ayo, musik gak sepiro angel nang kidungan ya nang gending Jawa ya gak sepiro angel. Sajane gendeng Jawa iku gak iso. Saking aku mulai terpengaruh teko kesenian Lodruk, aku kok tak rasa-rasane gonge cek enake. Suwe krungune adem ngono ta.
Terus pemane sing kendang keplakane kendang. Waduh, mantep setengah mati. Aduh. Masih gak ada duit ya ketoke koyo gepeng ngono ra. Ojo ngomong di center teko mburi. Iya saya tuh nggak sepan belakan buri kok pemangane nyantai. Keton aku mau. Wong biasa nggak cari nggak sepan adek suaan buri. Kayak nah eling-eling sing jaman biyen nah mungkin tau duet no. Gak ngelangel gakne iki lho sing apa? Sing apa Kak? Saya kira apa jenenge ijo-ijo iku enak. Oh, abang-abang ono, putih-putih ono. Lah kok setopan iku saiki? Abang ijo kuning. Lagu-lagu. Oh, lagu ta? Ayo lagu-lagu. Jo ijo, jo ijo. Yes, ijo-ijo ae. Jo ijo. Ayam gitu ngene kita koyo. Kok gak enak ngono, Cak, beno, Cak. Lah ya ngene wae. Saknone lah timbang rabi tanda bedhe rabi malena. Kon niku menarik hatiku maneh kok. Oh, gak iki saking cokocoan, Cak ya. Wis ilangno tah teko omongan yang begitu. Loh, nah. Lho. Ngomong besok. Bekas. Kono aja biyen ambek tolo. Bekas apa? Bekasaan ta? Oh, lah. Bekas memori cinta. Oh. Kono aja cinta-cinta ambek Kartolo. Apa, oh? Lho, Kartolo ngono payu cinta gak cinta wonge. Apa, oh? Tak delok kalungmu gede iki. Gelangmu, kalungmu Nah, iki gede. mulai ngobong-ngobongi Cak Tolo Enggak. durung karuan. Enggak masih gedhe sepuan. Paling entek kalungmu kok ditinggal amblas sampe Kartolo. Iki lho melok sokrang iki bagian pengairan. Wis ta, kon melok aku. Pengairan. Oh, pengairan aku. Cuma gandesane yo kompo. Aku nek pengairan. Ya pengairan. Iya, nek kapan esuk mikul banyu. Oh.
Nek ngono jagani nek banyu pet gak metu iku ya. Iya lah nek kon kepengin adus tak grojok pirang ki mbolak sanggup aku. Wis nang iki seksene Cak Sokran. Iya. Seksenono ya Cak ya, mas aku biyen gak dadi mbek Cak Tolo gak apa-apa. Pokoke dadi ambek aku ya gak apa-apa. Lho lah kok kenakan peno. Gak nututi kulane mbek peno. Ya aku lagi kredit enak. Tau sum kredit saiki. Tapi wong Sokran gak iso nyanyi. Gak iso nyanyi gak cocok. Aku Tapi cari suaranya orang seniman. Suarane enak tapi. Loh, suaraku nyaring masih gak nyanyi. Iya, Pak. Loh, iya. Jangan. Gak menyanyi, gue kaget iku Kak. Wis ngene aku tak mulai. Dasan kondi sithik saiki. Biasa nek jalan Demak aku. Lah aku tak rono, ambek bojoku tak rono ya. Iya, Kapan-kapan. kenalno ya aku cek ero bojone peno ya. iya. Dadi nek ana critane apa-apa cek gak salah paham ngono lho Cak Nek Tolo. aku gak kenal bojo wong aku sik Joko. Alah, delok peno cek Joko delok potongan Cak Sokran. Aduh, wong untune bokong telu iku cek Joko. Nah iki dorong terik nah. Dorong terik iki. Iku gak bogang iku. Iki dorong terik iki. Sing enom iki. Ngawur gak bogang iku. Gak boga iki lho ero sing ero iki. Kontrakane entek. Kono ono untuk kontrakan. Cak Tolo ya aku tak Jadi, mulai yang ya, selamat jalan ya, Dek. Iya. Hati-hati. Ayo Cak Sokran ya. Iya iya nah. Ah. Mulu aku nih muegal koyo mentok temen. Yang ngono iku sing entek-enteki dhuwit iku rek bokonge Marlina koyo ngono. Sok lakon lho. Soalnya dia wis regep nyambut gawe seneng aku Oh, jane. iya. Cuma anjane duduk jodohku dadi gak iso dadi. Wis gak apa-apa ta lho. Cuma dia yo nyoba nyero, putus ya putus dadi tidak ada rasa apapun. Lho iki Tapi sik apik ae. Sapa mencung? Lho, Dadak saiki ngelumut. Ngelumpukke. iya. Tekon ndi man? Hah? Tekon ndi? Teko dia teko biasa ae lho. Oh, teko stasiun Gubeng. Lah apa ora? Pesan aku ban sower rek apa? Dene ambang Tukang rem aku. Dene ambang wakmu. Kamu sapa? Pakmu iku lho Pak gemuk. Oh, adakno ya bisnis biasa. Waduh. Bisnis. Ngerti bisnis kan delok irunge. Foto kamu kayak Senen. Tapi yang penting dudu irunge, Cak. Apa? Yes. Alah. Wah, adakno. Kon iki mang Kena liwat ndi ki, Mas? Hah? Liwat ndi? liwat endi? Dalan iki ndi, Bang? Oh, bekale bareng ngono mang tak liwat. Lho, tapi lak nyimpang bener, Mas. Iya nyimpang tau saiki nglombok maneh ngono lho. Nek liwat dalan sing enak liwat dalan Satuka iki. Saiki dibangun wis. Wis dibangun. Aku lihat kono waduh. Kon kapan bongko? Oh, jalan kaki ini ono. Gak oleh liwat kono sik dibangun nek peno tetep liwat kono diseneni kono. Iya, iya. Iya kale ono tandane terlarang. Tapi masih gak seneni ngene ya deleng no prit prit prit. Ngono lho. Kon mang tak delok teko aduan. Iya. Mosok mau loro ngomong. Wong telu. Ambek emak. Sopo? Mak Yatmani be. Aduh. Be mak Yatmani be. Kon iku ngawur ae. Mak Marlina. Oh. Bakal bojoku biyen. Iya. Saiki dia di Kartolo. Mawon. Menengah, cek murid-murid. Kon ku lancang kon niku. Iya. Bakal bojoku biyen kepethuk ya. Takon peno malan. Aku jawab nak. Iya. Aku jawab nak. Nang di paman. Iya. Pamanmu sing kaya regul iki. Iya. Ngono ta kon. Iku gak takon ngelek-ngelekno aku yo. Tapi njoba anu tapi jerone Iya, ono rasa ya. Iya. Ono rasa ya. Ya apa mau tak olehne iku. Ngene, ojo ora bebekmu tapi. Ojo ora bebekmu kon. Gak kon aja ngomong-ngomong bebekmu. Engko aku ae sing ngomong. Kon iku ya apa dakno. Bebek lak mulih nang Randu Agung ah. Hah? Kok jelasno ngono lho. Ya bebekmu ndung turi lho lho. Ora ndak aku nang sapa? Dakno. Lho, saya kate ngape iki maneh ta? Lho ngene. Jane ngono ya, paman ngono. Gak ono omong apa-apa. Rene kon sing mendahului. Loro paman iki loro timbul perasaan yang tidak-tidak. Berarti paman iku ono perangsangan ngono. Jane bojo iku ya istilah bojo wong bojokan, tapi garwa sigarane nyawa. Mapi peno dhewe gak nglakoni kok. Sapa lho? Kon iku perlu ngomong betul kok gak tak do. Lah karepen ya. Nek kon nak ya lho, duwe rasa kok omongan kaya ngono, ya ayo diatur. Ayo diatur. Tapi pomo dipomo, wak pomo. Omahe beterong. Peterokan. Pomo dipomo kan aja sampe ngomong karo bebekmu. Aku lak nutupi wong saleh. Lho.
Masalah. Salah. Iya. Bener kon nutupi wong salah, tapi lak membahagiakan orang tua. Nah, lak kanggo pamanmu sih. Lho ngono lho. Gak usah kon ade omong-omong. Lah kok marai ruruwi. Lho, lak ngono. Ane paman pancene pamanmu kuwatir konangan. Iya. Atuk endi sing Marlina iku tak rabi. Ngono paman ya apa upamane? Paman. Oh, Boleh bancaan. Ngono ku ya apa bulatane atimbangane Yes, aku ae. Oh iya iya. Lah kok ora belas Sulastri kok tak endi? Sulastri. Pasalino. Lho gak apa-apa. Sulastri dodol es jus. Lho, gak apa-apa saiki gembul emak. Oh, mak buah. Tapi ngene, nek kon niku ndek kontek kaya kono, paman yo seneng, tapi suatu saat suatu salin, suatu saat cocok pisan-pisan kon ngomong bareng. Iya, cuma lek medhek Marlena aja kos gulon iki man. Iya. Ya, ganti yo. Gengsi ah. Ya iki rekaman rek. Dari nek main temen yo ganti sih aku niku. Gengsi bas. Oh iya ya keren gengsi gengsi. Wong iki kok ya putih gak putih kok mangkat. Anjene murah regane rek, Gak murah iki pancene kapase enom. Keren. Nek ngomong rada ada titik keren. Apa? Ababmu keren. Iki dudu ababku. Iya, Pak. Abab peno nemper aku balik nang peno maneh. Oh iya ya. Rek gerung peno lak golongane ombo. Iya. Nyedote nemen. Ngonsro. Iya. Iya. Kandhane. Nek ngono bener omong Kang Seneng iki. Lah, saiki ngene ae. Yo. Rene aku iki seneng mbek Marlena. Ya potongane nongko stugel arek. Nek teko mburi koyo Semar. Itu masalah. Tapi wong ngono ku sehat, Cak. Anu Mas. Sampe dirujak aku. Iku koyo nongko kelakah. Ya ono kok kelakah ya. Cuma lek metuki marane sepatu ono. Iya. Sikilmu iku buntelen. Iya. Wadah ono. Kok paman ape bilai ngono tegese bilai. Dirai. Tapi aja gawe sing ngarep sandal mburi dikurung iko. Lah sepatu sandal iku. Iku wis gak usum. Ya bapak wis gak usum wong apik tak ngono iki. Gak ngarang peno sepatuan sandalan ya gak ngarang. Iya. Tapi sikile ku wisuwa. Ya wis sandalan sikile gak wisu. Gak kena diwisu bubulen. Wah ngawur aku bubulen sik diwisu. Sing bubulen sapa? Ya aku. Loh, bubulen pamanmu lho. Sebentar-banter sakno. Ora ya bubulen. Bantu Neng, Senen. Kok iki aku jejer kali iki. Ya, Pak. Karo disemir rambute. Iya. Jadi lek rambute semir masih alisnya gak semir gak apa-apa tetep putih. Iya. Alisnya tetep putih. Brengose lho. Brengose tetep putih. Brengose cukur sisi. Kari sese? Sisi cetabang. Sese. Lambene dilong titik. Iya bener. Kok celengan babat kuliah. Kulo kan ngrusak aku kuliah. Sembilan gak apa-apa, tapi ini udan-udan ngiyupo. Oh ngono ta. Ini sembilan nanti gak ngiyup, itu tadi budeng bener. Kak iki kanggo narik sing kono gak anu meneh persekot-persekot kanggo mbek menawa numpak becak kok kuwi metuki alasan ngono lho. Kula salah nah. Lho kates nah ngono tadi. Oh ngono ya. Apa kula paceh iki ono alasane. Ono pacet didol iki. Lek menawa kuwi metuki lek cek gak nyolok, apa nggih pakai nelek terus nggo plastik dhisik ya. Terus nang njero pasar. Lek iso kepethuk marane. Nah, iya. Pakai nelek. Lamur laku iku arane. Lamur laku ya. Iya. Terus supaya Marlena emang panggil. Ah, panggil. Aku nyidek dikabyo. Dipancol gegerku. Lare dicekak tapi nek mancal banter. Lho gak ngono. Pura-pura tapi nek kebethuk bukaan topi beno. Lho nah, peno nek kene nah. Apa mesisan macak sugih? Oh iya. Utawa nggawa tank nang jero pasar. Hah, bagus ya. Ya. Bagus. Ya. Iki kan duwe alasan bagus-bagus kok. Kan duwe akal sitok iki bagus-bagus. Kan duwe akal nomor tok kok wis. Kok tak genteng ta? Ngomong sembarang kok bangus. Ini, ojo nggawa tank. Iku lak kaya angkatan perang. Sing abi ayo dipikul. Lah, Iya kaya wong lumpuh. Tapi iya. nemar kon pikul abyukno. Oh, atakno kon iku. Kakarku kuwi medhuke cek gak janggal. Lek peno medhuk lho nah lak ketok Bawangane ya. kancane gak apik. Nyolok. mata. Utawa peno gelem nguli-nguli titik gawak-gawakno. Iya. Mikul ngono lho. Ya, ya mikul apa keranjang ngono. Aku sing mikul. Apa luru gobes? Luru. Tetelane gobes iku. Iya. Enak ndek gawa keranjang. Arek iki bogis yo apa omong gak karuan. Arek iki bogis lho omong gak karuan arek iki. Mikul lu gobis suara iki lho iki wong sogirek atakno. Lah ini kan pura-pura iku. Pura-pura wis pura-pura ngusak aku atakno. Supaya iso ketemu ya Marlin. Apa macak saudagar? Saudagar.
Wis dagar ana pedagang ngene lho. Pedagang. Pedagang dampu awang kene. Apa ngampung ngamen, pura-pura amen. Pura-pura amen. Iya, bener sing ngedung, aku sing nabuhi. Iya. Lah kok Markeso ya. Wah, repot sembarang repot. Wis gak aja ngono. Saiki golekno Marlena. Ono pasar Gadukan. Gadukan Jalan Gresik. Iya. Oh, ngalih. Bapakan. Oh, ngalih. Balung pangkang kok. Oh, ngalih. Ngalih mana? Iya, ngalih. Gak ngono arek iku bingung kae mana iki. Kono ngalih aku ndelek nang ndi aku iki. Kak, biasanya semua anak keputaran. Oh, keputra. Kok bareng aku teko doan pernah tak culno. Culno kok manu doro ngono. Dene aku gak mulai ya ilang lho. Koncul lho, kok manu doro tak opo kok dikatano. Kon dhewe ya salah koncul lho Pak. Koncul. Pokoke sekae pasar golek ono, wis kepethuk. Ono paliban tak culno ndase tak gondeli buntute. Iki kan buntute. Apa iki kok? Tikus ben aku iki. Wah, tak ngawur ae. Tak sampekno. Wis ngomong nih, Senin gak ngomong nih. Kok ngomong tepat nih, Senin kan iku. Tak sampekno kok. Anae ngejat mangi. Terus ya apa lho? Engko nggo sepedaku. Ya. Iya. Sepeda mini cilik. Aku kon gonceng ta. Yo enggak, penono ngarep aku nang mburi. Mburi kalau tak pecuti. Sepedae tenggulun tak pecuti. Lho kok dadi gawe? Lah. Sepeda sapa? Masa sepedamu? Apa? Sepedae mak Edi. Apa kok tak bedes sudah tak lho. Kok Ya apa kabar Cak Misti? Ya, mesti baru iki gerah. Gerah lutak ludira. Baru iki. Saiki wis kembali asal. Ngono. Ya syukur Cak. Iya. Wis kan tak sampe. Dino apa? Cuma apa rono? Marene tak kandhani. Cuma legut. Cuma legi. Kamu lagi ya? Iku sapa sih rek masak? Cuma lagi ya? Iya. Sama Pak Suri. Iya. Ya Cak. Man, aku perlu rujak. Usah boleh dhewe. Iya, Man. Kok no. Ning ngono ketek. Iku lha Duk, Kastini. Warek lak sapa mburi ae. Entas segol lho. Wis duwe bojo bareng bojo nonggo ae kon iku lho. Wong masak kon tinggal nang mburi ae lak dadi entit engko dadakno. Lah wong diceluk iku lho sebelah iku lho Yutun. Lho diwara repot sih. Kon isih jembek biyen, Nduk. Biyen sik bujang mrono-mrono dak ana sing nglaruwi. Lah saiki duwe bojo. Ya kudu iso njaga namane wong tuwa keluarga kabeh iki, ngono lho. Lho aku apa sih, Pak? Yo gak tau lunga-lunga. Gak lunga lek adang ya nduk pawon ae. Aja kon tinggal mlonjo nang tangga. Engko lek adang gak mateng-mateng bojomu teko kon dipaidu, ngerti ya? Wis mateng kok wis tak siapno kabeh jangane barang. Jangan apa? Hah? Jangan asem, jangan apa? Ada udan-udanan jangan asem iki lho. Lak padha mangan vitamin C terus malian iki. Wah, mbok jangan-jangan gurih ta jangan lodeh ngono. Gak iso, Pak. Lho, jangan lodeh gak iso. Gak iso. Mulane takon niku dolino ambek arek sing gak pengalaman. Jangan lodeh tak tuturi ya. Sing paling enak iku ketewel kok dicacah. Terus Mari ku dibumboni. isane pote kok kayak apa, Pak? Kayak gamping ngono lho. Kayak gamping sih, Pak. Ya apa diparut ngono. Oh,
Oh, diperes iki Nah, kok. diperes, lah isane guri maneh dikek balungan ngono lho. Balungan apa, Pak? Balungane omah iku lho. Kok gak ngerti balungan ah? Tetelan. Oh, gak ambek daging ya balung tok. Ya iku marai sedep ngono. Iya. Lah kok ana godhong salam ya. Lek gak Salam apa? Lek gak salam ya ngaderi ya kena dikembangno. Kok godhong salam ya salam apa? Nah ya sing lah ngene bumbu ku ana ijo-ijo loro iku godhong apa? salam Salam. jenenge, Sing iya. sitok iku. Kok godhong lompong. Wong ijo-ijo loro ya godhong salam karo ngono lho. Enggak ane sing cilik, Cilik. jarane kon kek apa? Jeruk. Nah, jeruk purut. Nah, iya jeruk purut. Ya, gak ana. Sirat kerut. Iya, sirat kerut. Terus kon iki ya bojomu iki lak ngene lho, Guys. Ya, Mas, apa sih, Pak? Tak kandhani. Bojomu iku mbek aku ya bener mantu. Temek menghargai, sopan santun. Kok Ya, seneng ah sampean. Iya seneng. Seneng tok ngomongnya halus tapi gak tau metu rokok belas ya. Sungkan, Durung Pak. nate niki lho, Pak, rokok situk tambahku sak glintir. Mek injih, Pak. Dalem rawuh, renjang kundur. Wong sampe ngomongno kula badhe ndandakaken celana ten penjahit dikramakno. Ya apa, Pak? Ndandakaken celana ten penjahat jar sampean. Aku sampe gopoh kabeh musim mantuku. Lho, ana bapa. Sakno ratu be aku jeluk gopoh. Insya Pak, kok mbon sumer lek jenengan ten ngajeng. Oh, Inggih. kok ini gak iso inggih. Kadang-kadang ya bener, kadang-kadang ya kleru. Biasa e. Mbok bahasa rono halus ramah-tamah ya percuma kon niku. Kadang-kadang seloro. Jatahe bapak wingi ya kon sedot. Bapak gak mangan. Lah sego kon ngengei ya gak ana sapa sing mangan gak kartolo. Lah sampean kesuwen. Kesuwen ya tak mimi ya, Rek. Gak uman perkara mantu tok ae. Lho kula wingi lak kula Alah salah kala wingi kala apa kon niku. wingi lak kula salah lansep. Kok kon ya ngawur ae lek mateni bapak waral patenono ngono. Wong langsung tak pangan jarak mino are kon niku. Kowe jarak mino. Bapak malah beleng-beleng are. Nah ngantun golekaken rajane, Mas. Raja Mino. Ambek sampean kok sabo pager ae sih. Wingi ya ngono, wedang nduk emuk tak ombe duduk wedang. Apa, Pak? Bobok. Iki anyene pemalsuan terus kok bojomu. Iya wedange wis diombe nek ngono. Kalau lek dalun lek mantun bal-balan kula Parman. Apa? Kula Parman. Parman ta Paiso? Nggih Bapak Parman iki lho, Pak. Parman ya pareman ngono. Nggih. Ah, wis mateng-mateng. Ya wis tak siapno kok. Kabeh wis. Kadang rong on kok. Kalau nanti gak tau kon belanjane lho. Edin, iki mang wis ana ngirim daging. Hah? Ana ngirim daging. Sapa sing ngirim sapa? Daging curut dekne. Daging apa? Wong mangan bendine ramban nduk mburi. Sampai godhong luntas entek kok atik daging. Menika khusus kangge Bapak. Wong iwak teri gak tau kampiran dadakno daging ngono. Wosipun ngoten lho Pak kula menika. Oh. Wosipun Wos ngopo? Wos parindeli tape B5. Wos apa sing apik ngono. mboten tujuan kula menawi bergaul kali kanca demi kepentingan keluarga. Oh iya iku penting nak. Ini nambah melancar, Lancar. bojo kula nggih saged mangan warak, maratuwa nggih saged nunut. Ati nak Oh, dadi Ya aku apa iki bener lho Pak, wis tuwa gak nurut anak nurut sapa? hidup parasit aku ya. Dadi mangan gak mangan aku jare mantu. Wah, gengsi le aku. Tahu sih ngekeki apa kon ngekeki aku panganan gedene sak piring ngono. Tahu sih. tapi lak lewat istri saya to, Pak. Liwat endi neh. Lho lah nggih mosok langsung Pak, monggo menika dipun dahar lan Sing kon mboten. belanjakno bojomu karo entekku iku akeh entekku, percaya. Nggih Salah Bapak, banon 100 tak cekel ping pira san. Ya perkara belani mantu, saking seneng mantu. nggih dikalkulasi mawon, Pak. Kalkulasi. Kok nyaur aku matek ngono ta jane. Mboten, sewaktu-waktu ada job. Mangke Gak ngono aku iki pemain anak adek job iki, ha. lek perlu Bapak desa bareng. Nggih, tin kelihatan dhuwit engko belanja pisan nang pasar ya. Piro iki? Tuku kemaron anyar karo Sajen ta marun anyar barang. karo cuwo, ya. Sengakno mulutan arek cuwo. Loh, niki lak wetone Bapak nggih. Aku jangan dibuburno. Wong blonjo kok kemarin anyar cuwo ya apa anane seneng apa iwak apa. Nggih Pak, kula lek kelepatan Pira sih ngapunten. belanjane pira sih? Hah? Pira belanjane? 100. 100. 100.000 Pak. Oh, lah. Jadi pun belanjane tahunan mawon ben usah harian. Dadi tahunan setahun pisan 100. 100. Iku perincian pira sedina iku? Nggih ben usah di anu pun biasa. Dadi nek kekurangane Bapak lek akan nambeli. Sakekno bojomu kono. Utangmu wis Nggih, iki tak gawane Dik, duit iki tak gawane sik ya.
Lha iku mang ngomong tok ta? Ya tak Pak omong ngomong tok. tok, Pak. Iku dipamerno bapak cek rodok berbes mili yang terus duwe iku. Mboten Pak niki lho Pak, cek dikseni kalau cek seni Bapak. Lah apa blonjo kok nyekseni kon kei ya terserah gak kei terserah ngono lho. Kon kate nandi lho. Kula kasih medal ngurusi niki lho Pak. Kon rumah tangga lho, ya mbok mari mulai terus nginep. Ngurusi video. Lah iku videone sapa sing ilang kon urus iku? Lho mboten kula lak bagan niku Pak. Bagian apa syuting ta? Kontrol. Heh? Kontrol. Oh, apa dia ya apa iku? Kontrol sing jaga niku. Waduh, ilang. Bagian bukan lawak sampean niku. Ya enggak iki lak urusan awak dhewe ya. Iya. Ya Pak kula medal rumiyin. Kula Iki lah omahmu sih lho ya. Ya lek bojoku ya terus ya apa carane mulih. Tak yo nginep-nginep ta ya apa. Kon reken terminal ta ya apa omahku iki lho. Nyuk balik. Mosok wingi ku ana genteng bocor malah bapak menek Wah, keplorot. keplorot. ya wis lak ngono tutupen aku ngantuk. Malah aku dadi sasaran anjene wong sampel temen mantuku iki. Lho karepe Bapak lan apa sih? Nduk Omong-omongan. omah iki omong-omongan ae, ya apa carane rumah tangga ya bapak senajan anak mantu ya kangen ngono lho. Nggih Pak nggih janten mawon soal niki enten urusan ki lho dhuwit ge blonjo. Bisnis, Pak. Kula Bapak kepengin apa turutono pokoke gak njaluk suket ya. Iku lho sing selada air iku lho. Oh, seneng. Iku lak suket ta iku sirikan karo Bapak. Sirikan aku iku. Gak gelem. Gak Gelem. blarak sing blarak. Foto blarak iku dikrawu enak, Nduk. Mangkelan bapakku jare kangen. Kangen omongane bojomu nyengaki ngono terus ae. Anu kapan teng Jombang Pak? Ya. Ya engko lho. Mek loro ae kan. Nek wonten anu panitia bal-balan Kedang. Ngriki kula nggih bal-balan malah. Ya sebengono bapak kepin olahraga kok. Nggih. Biyen tau dadi back tiba terus aku. Biasane lak latihan saben jonten. Cuma sepatu kula waja, Pak. Kabeh waja, Pak. Sepatu waja. Lah iku Sing sing cor gak ono sing cor. sing gak kanggo kana bapak kok. Nglodok iku melincet nang aku. Biasa kok susu manyar empuk iku. Tapi enak Bapak. Omong-omongane lek tak latih terus iso enak. Enak. Ya kira-kira kan duwe kanca aku ya gantene. Suatu waktu Pak nggih lek enten mungkin butuhaken enten sambutan kemanten barang kula saged sowan Bapak. Dadi sambutan kemanten. Nggih kangge niku lho Pak. Oh, resepsi gitu ah. Resepsi. Laku lapo. Kok ni ngomong apa to? Wong aran resepsi gak entos iku. Wis aku Tibake pasean bapak tibake. Lah iya. wis aku gak mangan. Wis. Gak sida mangan ta? Gurung adang. Wong ron ndagani kucing tok kok. Aja adang nih temen, aja adang Wis temen. nang restorane wis. Restoran ndi, Bu? Delok Cina mangan ah. Karo restoran gak lapo-lapo ae kok dadak glibet. Sampeyan niku ngenyek, Pak. Menyek apa selawas gak tau nang warung kok dadakno. Njupuk rokok lek gak diedet kok sarjan gak pantes. Sungkan sih nawani sampean niku. Sungkan mertua ya sungkan. Dik selek telat ya kok dilungkas tak balik ya. Oh, ono tok jam jam kosong gak ada apa-apane lho. Sing kali tinggali duwike. Iki lho dhuwit kawan ada wong aku kok ngono ya. Lho ya apa sih? Kanggo kebutuhan kok bengi. Iku duwe rekaman digawa gak wani ngedom. Ya tak tinggal ya. Iya ya. Pak kula penggerak lho, Pak. Kok aja eling-eling mantu tak kaploki temen. Ya aja ngono, Pak. Tak sampean niku. Kon niku ya seneng ae di bojo mlebes ngono. Lho Mas kok oleh persetujuan sampean sih. Setuju tak pikir setiap bakti karo kon karo wong maratuwa. Nyatane ngomong tok gurung tau nang apa ta apa riya ya tambah nukokno celana sarung aku. Ya Tekon Pak, terus. keadaan sepi. Sepi bapak ndeteng nduk diantar ngene ae. Wis aku tak Tapi aku tak metu pisan. Lah apa? Ya blonjo marke dhuwit. Lho, kan katanya nutup bojomu lah. Gak, golek kebutuhan. Wis kon anu aku tak sekat. Wong urip gak berguna kuwi. Temen wis percuma aku dilairno alam donya. Bareng dilairno gak tambah nasib enak. Liyane dadi jomblange arek wedok ae. Tapi yo seger ya. Ya apa oleh gak renes. Awak dhewek engko arek wedok situk ngene teko basmani paling sedikit
25.000. Pas semane gak duwe sebut ya. Gak ndelok akhir mburine wong iki tenagane tambah suwe tambah peper. Wong tuwek-tuwek nek kepethuk arek wedok ya kupinge jepopang-jepopong. Wis gak duwe sebut belas. Lho, Rik. Pas. Waduh, selamat. Waduh. Apa nang Blitar ya, Mang? Nang Blitar. Boleh utis arono. Lah, nang stadion ngono. Wah, Itu kan stadion. bisnis ya. Oh, Ben bisnis. nekakno arek-arek bal-balan. Oh, ya syukuran lah udan-udan ya mudah-mudahan niku ana untunge. Iya, iya. Tapi kon mang setelah teko iki mang kok ora diku krek-krek ae. Lha apa? Lah patikmu nyaut. Boleh kurang ajar ya. Boleh kurang ajar kan iku. Bas mbak yo diganti zaman Apollo diganti. Hah, kan iki sapa? Kan iku. Omongmu boleh menusuk perasaan ngono kan iku. Ya apa Bas? Ya apa ya pane? Ya pesen namu iki lho. Wis dhuwit ah kon niku. Wis dhuwit ah. Lho nek iso ya tambah ono sih Bas. Ngomong oh. Butuh dhuwit piro ae ngomong oh. Njaluk apa tak tukokno, njaluk TV berwarna. Wah. Ngomong oh. Kon niku njagakno apa duit teko ndi kon? Lho, dhuwit tekan ndi arene? Ya dhewe usaha sih. Ya bisnis sih. Ndak gak main seminggu ae njagakno mantumu. Lho. Kon niku ngomong sing enggak lah apa nang mantu iku adakno. Lah mantu kan modale gede. Iya, aku iya. nyelidik mantu terus nekakno apa taso apa lak ngono. Iya, banyak dana elek wong nyambut gawe. Lah iya. Lah kon saiki tak takoni, nek kon butuh dhuwit ngomong asal iso nuruti karepku. Ngono lho. Iya, ya butuh titik ya. Piro butune? Ya kira-kira 50.000 ya. 50.000. 50.000? Heeh. Iku dhuwit bebekmu 50.000. Kon gak takno durung karepku 50.000. 5.000 tas 10.000. Sementara ngono lho. Kon niku njaluk dipekno gak enak kok, Bas. Takno ora kok. Kon durung tau telapakmu dikukur ya. Iki aku dipamiti aku. Dipamiti ya ruwae dulur dhewe iku lho. Ngene iki ya. Jane ngono sak temene ngono ya. Aku ngono wis senep. Seneng. Aku ngono wis seneng. Ambek sapa? Arek wedok iki karo kan Dik. Oh, aku ero iku. Sapa? Lho, ala lirike mripat peno iso. Iya, wis ero. Arek iki sih. Masalah jenenge Marjuwet. Marlena. Oh, iku arek gak Jawa iku. Loh, Arek gak Jawa iku. masa sigen? Gak lho. Gak sigen. Lah ya apa? Arek gak Jawa iku Madura iku. Oh, omong kula dari omongmu kula Pak Sabrin omongmu. Oh, wis ora arek luar si arek Madura. Wis aduh. Arek Madura seru. Katakno. Iya kuwi gak apa-apa, ngubungno ya ngubungno. Iya. Cuma aja kon perinci, Bas. Apa? Engkau durung sangune ya. Iya. Apa maneh iki Surabaya Madura iki ado. Lah apa nang Madura? Lho, biasa dhek kan kulaan nang Surabaya kene. Iya jam 7 esuk nang petekan ngono lho. Iya lah iya. Petekan kono yo kono dekne. Apa kok iso gak metek ah? Gak nang petekan kono. Lah iya nang petekan kono jomplangan ngene. Iya. Nek disore kono. Mulan arek ucemet ngono. Kok kono nduk kono ya omong ngono. Nah, ngene nah terang-terangan nah. Aku iki cuma sebagai perantara. Ya, tapi tuju aku apik gak ngrusak kon, gitu. Iya, arek iku biasa nek ngomong ya campuran bahasa Indonesia. Oh iya pancen wong Madura ngono pancen. Iya tak? Wis bahasa Madura iki pelak. Oh, pelak. Pelak. Lho, pelak akeh cak Madura. Lho pelak. Lho mang cak Madura. Lho pelak iku apa? Pelak iku pilek goblok. Pelak. Omong ana arek iku. Iya. Pak Basman ngono waran bujang. Bujang ya. Pokoknya kon golek bojone Pak Basman njaluk apa ae kon. Iya. Upamane kuat nukokno livenku ngono. Lho, piro kan liven? Lho regane iku 2 juta livene tok. Livene 2 juta. Iku liven tak kapal kan. Ya wis tak sampekno wis. Ya ya. Pokoke duwike nek arek iku gelem, kenceng lho ya. Iya. Iya, tak sampekno. Ya, aja kuwatir ya, aja lali ya. Besuwe tak tahu ketemu bisa nak iya ya. Oh, manjane domon. Wong ngene kok gak tau ketemu sih. Nah, aduh. Lho sampean kan? Engki. Boleh kan dia berdiri benarnya? Aduh, mong tak bisa ngocak Madura apa do ben soben dek ya. Pelak mon. Apaan pelak? Engki. Apa
Njet. Njet iku lak kapur lah, Kak. Duh, aku iki gak ero nah, wis bahasa ku aja bahasa. Ngomong Jawa mari lah, Iya, ngomong iya. Jawa, ngomong Indonesia lak ngono wis bareng campur Iya. wis. Beda beres. Oh, apa? Beda beres. Beras gak duwe, Kak. Apa itu? Sampeyan iku mau beda beres. Aku iki ngomong apa itu? Ini loh, nah. Arep apa, Kak? Iya, aku mau kepethuk Basman. Baseman. Iya wong sing sugih. Oh, sing irunge gede kok ta? Heeh. Oh, iku lak pamane Cak Tolo iku. Iya. Wis kenal aku. Wis kenal ta? Wis kenal suwe. Nah, padahal iku ada rasa mbek awakmu. Ada rasa ya apa sih, Cak? Maksudnya iki aku kon nggobono nang awakmu nek kon gelem nglayani permintaan Basman. Wis tak kon njaluk apa? Tak layani njaluk apa? Njaluk pirang pekol nangko pirang pekol iku usum nangko apa wong juwet ana wis. Oh, dengkulmu anjlok kono. Lah njaluk dilayani apa, Cak? Olah apa pesen nang juwet nang nangko bareng. Yo aku lak wong dodolan, mbek kon ngrayani njaluk pirang truk ngono. Biasa wong dagangan. Gak perkara buah-buahan. Apa, Kak? Maksudnya iki nek kon gelem nglayani permintaan Basman, wis tah njaluk apa omahmu iku njaluk dibeton. Wis kari ngitung nangkone Sing ae. ngene, Cak. Maksud iku nglayani apa, Kak? Pokoke iso cinta mbek Basman. Cinta. Iya. Lu sik diukur-ukur, Kak. Lho, Ri. Wah, tepak. Mas. Sepeda motor iki ya. Nek kok gelem jogo, jogone. Loh, Wis tak uang pertama 300. Lho. Lho penicilane uwak nak ya. iki wis dijoko sing duwe, Lah iki Pak. lah sing jenenge Cak. Yo. Paman ya. Paman sampeyan man. Beres ki man. Aduh, Waras. sepurane apa iki, Man? Masalah. Petuk wong Inggris. Ya iki, Mas. Aduh, paman saiki tambah sugih ya, Man. Kok Biasa. ate ketrembel ngene. Lemu, saiki lemu. Tapi hati-hati jempok nae. Kalau jine cek gedene Oh. terus pisan. Awake sehat Sugih ya. malian ya. Heeh. Awake sehat tapi dijempok iku daging gak iso balik. Tak beri-beri iku. Wis kon kandhane ya. Wis, Wis ta? wis bedhokne dhewe Iki omongan. jenenge suwe tak tahu jamu, Cak. Iya. Lu mringis lah. Pokok nek ketok lambe dicet wis mecicil tok mripate. Anu nak, enak ya. Dik, dik. Enak apa, Man? Iya. Dik, Dik. dik. Kemarin nyelok dek sih. Oh iya, masa kini zaman saiki lak ngono sih. Ngerti nek aku gak dadi mbek Kartolo saking nyelok dek. Iya, Ada ngono wis apa-apa. jandal. Ojo kuwatir, nek awakmu iku mang nurut pada aku, kebutuhanmu tak cukupi. Masih kon nyambut gawe dagangan apa tak tambahi. Saiki ngene, Man ya. Nyeluk apa aku malah repot iki. Nyeluk emas. Celun Aduh, keblek nyeluk awakmu. emas aduh kah. Keblek ya sekali kotakno. Kok nyelok cek repote. Ngene lho, nyeluk Kak Basman yo gak cocok. Nek nyeluk Man iku cocok wis. Iya. Gak apa-apa Man, pancet ae Man ngono ya. Man Basman ngene ya. Ya apa ya. Aku ki seorang seniman, Man. Iya, iya, iya. Aku kudu golek bojo wong seniman. Oh, lah aku wong tani ya aku. Nek bener gak seniman gak nututi. Kan itu apane? Lho gak nututi ngetutno awake aku. Soalnya kon seniman tetep seniman. Lah aku ya kon dadi wong tani. Lah kebutuhanmu tak cukupi lak ngono padha aja. Iki ngene ya, Man. Iya, Nek iya. aku kepeloro Jawrono aku gak butuh. Iya, iya. Tapi kesetiaan sing penting. Nah, terus Kena maksudnya? gelem ben esuk mikul juwet 3 kintal. Oh, gak sudi. Wong sugih nek Saiki cuwet 3 kintal lah takno. wah, kon malih ngono Basman Lah jarine saiki ngene, gelem. Man. Iya. Usum nangko ya kulak nangko. Iya, Malena. iya. Ana nangko ya 3 glondok ya gotongan 3 glondok. Iya. Iku jenenge setia, jare mau apa-apa dituruti, tak turuti penuh. Maksudku setia emang tak turuti. Mang kon gak perlu dek kulaan kon sebagai gen. Waduh. Sebagai apa? Gen. Gen itu apa sih? Agen, Ya, Bapak. agen. Agen. Oh, jeragan. Iya jeragan. Serakan iki lho legen. Gen. Nangko teko aku sing nampan nangko teko lak nomano dol maneh ngono. Ngono ta? Iya. Aku ate penuh enak ngono uripku. Iya. Ya gak apa-apa katene enak. Kok ada kemajuan nek ngono Dik. Waduh. Mane Marlena dodolan malah dadi apa? Mandor. Marlena Baseman. Oh, gak cocok ini rek cemplang. Masa jenenge Marlena Baseman lho gak cocok. Jenengmu Lin, Bas. Ya, Aja dile Baseman kok. Sing Nek apik. Marlena Batman lho Loh. ae iku cocok. Iya, merena batsman. Kalau jane wong luar ya takno. Jenengmu tak Le. Ini apa? Bakat. Wah, bakat mundir lah niku ngawur ae bakat. Bakat Marlena Bakat, cocok. Saiki ngene, Pak. Ya, ya, ya. Aku nguji cinta penuh ya, Mas. Ya, apa? Sampeyan gelem nuku jembatan tol iku. Dukun, Bas, dukun, Hah? dukun. Oh, iku cai pemerintah tuku ngawur ae takno niku. Sampeyan nek iso ngliwati jembatan tol nuku, aku melok penuh. Wis aja kuwatir.
Saiki karepmu tak turuti. Iya. Ayo saiki kon pergi. Pergi nang endi? Yo berpoya-poya. Pergi. Nang luar kota kene. Nang luar kota pi bener. Iya. Ngono. Padakno kon niku. Bisa pergi. Yo pergi. Pergi lu berarti Marlena kon gorak ayo pergi. Lunga wong loro. Oh. Suwe gak tau jamu deh. Jamu pisan kadang pepesan. Nah. Suwe dak tahu ketemu cak. Iya. Ketemu pisan ambek wong pepesan. Apa wong pepesan iku? Lah bener iku apa pepesan? Rempiak iku pepesan. Kak sampeyan iki Kak. Apa, Mar? Numpak ekol. Iya. Aduh gak enak nek gak mepet. Oh, Enak numpak sedan. iya, terus ya, terus ya. Iya. Numpak nyenggol tok sampai lingkungan. Nyenggol tok gak mepet. Oh mana tahan. Waduh. Sampe ini paribasan tok ae. Nek Model. pas mana Ini ngono. lho Bas Manek penapa nyene cinta ya Man ya. Iya, iya. Ya apa tunjukkan cinta sampean. Ya, sumpahmu. Sumpahmu, Bas. Lho, cintaku sehidup semati dengan Semonjak kamu. mek idune tok nang ngarep aduh ya apa iki. Sumpahmu tak uruki. Iya. Kowe iki demi cinta kanggo arek wedok, sumpahmu kudu ngene. Ya apa rayuane coba. Demi Allah hari ini saya tidak mengikuti Warna Jaya. Oh niku padha nyemoni aku lho. Wong aku dilereni ya tak kon niku. Aku iku dilereni pindho goblok. Oh melak lodrok liya ya ta. Iya dilereni. Wah, mulai gelesu iki dilereni. Ya Wis ayo. atur dhewe. Tak tolong mulai. becak ya. Ayo wong loro. Wong soge numpak becak rek, mangke silakan. Loh, lah kok numpak becak? Kok ijen? Aduh, aku pendek ambek pamane penoy lho Cak Tolo bingung aku. Wis kepedhuk ta? Tak kepethuk maneh wis bergulat iki mau jero becak. Biyen kok wis ngomong karo aku sampe lho. Sange bojomu tak peke dhewe. Lah aku mah gak sempat pedhuk peno. Aku saiki ngerti Cak Tolo. Wong peno ponakane paling peno sing ngipasi pamane peno. Enggak unta-unta kipasi yo gak murup iku, Dek. Sakjane aku ngono gak cinta saking saken. Iya nggendengi dhewe. Mesakno aku. Ya apa sih? Wong ngene, landalan ku ngedong nyeluki Marlena. Landalan ngedong nyeluki Marlena. Sampai tak kon ngantenung keloro diangkat. Gelem. Iya, tak kon kom-kom dek bure kom-kom temenan. Waduh nang dadi badul. Wis ngene turutono lek pancene dhek sanggup gawe temen ya gak apa-apa. Cuma lek gedulun aja gelem peno. Loro Enggak kabeh. sakno tak kon apa-apa ya gelem, tak kon mikul gelem. Cak. Lek gedulun aja gelem loro kabeh gedulinane. Lho lha apa gitulan perasane beklen nah bener. Lho. Artine lek digawe apa gawe artine Ya sisiran tak tok. gelem, tak gelem Cak. Tak Iya gak gelem. Loh. Lho Apa-apaan, Dok? Apanya, Dong? Enak, Dong. Enak, Dong. Iki apa? Kita ya, Dong. Jare ora studio iki mang tiba omongan mbek traktor iki. Loh, wis ngene barang berguna ini. Hop digenano dhisik genano. Iki apa sih iki? Cilik iki bojoku atakno. Kok gepeng ngono lho bener. Lho gepeng kudu oleh gepeng. Gak bantu. Pernah bojone Cak Tolo. Aduh, kenalkan bekas Marlena. Loh, Oh iki ta Mbak Marlena. Iki tak ngono kon biyen. bekas ex Cak Tolo. Lho lah saiki. Saiki gak urusan Lah apa-apa. kok omongan iki ya omongan apa ya? Biasa, aku dijodohno oleh pamane. Oh oleh pamane. Iya. Oh guys oleh Cak Tolo oleh Lah, pamane. apa? Walah mundak derajat sampean. Lho. Mundak. Iya, mendak derajat kacake 30 tahun Cak Tolo. Wah, iki Oh, dinteni dadane rombel kene iki apa? Iki lho paman kuwi teko pamane peno. iki lho ocol lho. Ocul ya apa tak tutno tak ocul. Enak. Kon iki apa rene iki, Mang? Aduh, aman, ngomong-ngomongan mbek ponakane peno. Aku bersyukur kok dijodohno peno. Oh, ngono ta. Timbangane tipak Cak Adel atau tipak peno. Oh iya. Mekol jut mang peno ta. Iya nongko aku bareng sini ikut lho. Ya apa saking abote kepengin ndek bojo Marlena. Delan-delan pundake wis miring sisih. Wis nek ngene lek grek wis.
Tapi lek kan mari mekol bengi ndok omah kerakruk. Wis kebacut kowe belani bojo yang ngene iki lho. Ngene kuwi. Iki memang jange temburuan. Terus Tak kandhani tini iki aku ben duwe sisiran cuma urung. Saiki dadi sedulur iki. Dadi sedulur mbek iki aja sampe temburuan. Bebek ya. Aku malah diceluk bebek iki, Mas. Iya, bebek. Lah iki mentok. Lha opo mentok kok dakno. Bebek paman. Nah. Kapan Idris mekno man? Lah bebek sing ono randu aku ya apa? Aku lak ngomong kok aja ngomong lho, lambemu lambe wedok kok iki. Pucat-pucut kok beton. Apa dak? Mosok krungu iki. Lho. Dulure iki. Iya. Dulure iki lak kudu dikandhani. Kandhane kandu aku. Ya kandhane nang kabeh men masih Randu Agung, Bayeman. Iya. Ponorogo tinti kandhane ono Dadi engko cek nggawa apa-apa, mbok nggawa linggis, mbok pecok. Dadi dene cok gegermu ngono. Adakno kono lak pandit tok kono iku. oh ngono ta. Wis ngene. Tanggap napa iki? Wis gampang. Kuwi pamane Wong seniman campur ae. campur paman kok Ya orkes ya lodro. paman kok nyeleng. Paman kok nyeleng. Lah kono iki jaran ketang ta. Paman kon nyeleng. Adakno wis terus kan lho. Kudu sing apik ya. Dek ya. Kenalan ini nyeluk BBM ya aku. Nang salahku ya yo wis pura aku mah gak ngerti. Oh iya, Dek. Ya lek perkara dagang wis paling mleki. Pokok paling mleki. Wong lak anu digolekno bandeng nang Sidoarjo barang. Nang omah sapa tur? Sampai Nang oleh peteng barang. Oh takno. Wis lho. Iya. Saiki ngene ae. Sing penting kon bisa nguyupi supaya aku patut lutut bar bebekmu sing anyar iki. Cuma aja ndang diresmekno golek dina sing apik. Iya. Heeh. Nek sale dina sing apik, Ayo. engko ijabku barek Marlena. Ah, ayo tanggapno grup sawunggal. Cocok.